Nggone ning Pacitan, Jawa Timur, Mak. Terletak di Desa Kembang, perbatasan dengan Desa Plumban. Sok tahu to, Mak, mak we Kebun aku, Mak. Endi buktine endi? Ya buktine oke, Mak. Endi? Wis enek Endi? sing wong-wong iki. Ah. Nek iki perbatasan karo Plumban, Mak. Kebun aku, Mak. Apa iya to, Mak? Iya, Mak. Lho, tak rentari aku nggo tas tak siar tak nggo. Mangkane tak nggo apek watu ben watu gede ya ora iso. Apek watu. Ini nggo kapal, Mak. Ini kapal oke wong jaring. Ini iso oke, Mak. Kuwi wong jaring. Kuwi wong jaring, Mak. Pantai. Pantene yo sik resik, Mak, ning kene, Mak. Ora kaya ning pantai-pantaine dhewe sing liya-liyane, Mak. Iki ujug marem iki kita yo marem ora ombak. Resak apa-apa, Mak. Nan marem iki. Tapi nek kena ombak yo bathuke monyong, Mak. Watu mek gede-gedene. Ning pantai-pantai kaya Teleng Tiang. Ngono kan anu, Mak. Resake akeh, Mak. Nek ning kene kan resake kan ora enak. Resik iki watu, Mak. Bersih. Aduh, penake. Wit-witan isih oke, Mak. Sepet-sepetan isih ijo-ijo, Mak. Nyenengke, Mak, nek iso, Mak. Aduh. We. Ya iki. Oh, Mak, wis kena angin sumilir angine malah kengker arepan aku. Turun meneh. Pacitan, kota kelahiranku. Kota yang Mak, ngantuk aku malan. Sumilir angine pokoknya enak gue turu sadu. kok enak, Mak. Astagfirullah. Aku sopo nang maneh di omah ning kene, Mak. Soale yo iki ora oke dengan, Mak. Ora oke ramen-ramen. Wit-witane yo sik ijo-ijo. Nang sawang iso seneng ya, Mak. Sadu ya gue turu. Tenan. Halo, megone Mak mlaku, Mak, megone. Megone lho mlaku, malah. Enek wong jaring, Mak. Ayo, Mak. Wong marep sama mlaku megone. Jaringe, Mak. Masalah. Enek wong loro, Mak. Wayahe awake dhewe jaring iki kene, Mak. Iki kok akeh Jaring iwak, Mak. apa? Ya jaring-jaring watu ngono, Mak. Waduh. Nek ora oleh iwak, jaringe disangkut-sangkut ngono ae, Mak. Repot. Timbange awake dhewe